Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Hadratal ulama al-aizah, panjenenganipun Kiai Haji Zubaidus Zaman, panjenenganipun Kiai sapa Kiai Muhajir, Gus Rijal, Gus Jal, dan Kiai-Kiai semua, punyai kabeh, ya Allah, aku lek ngaji dek kene rasane kok nom terus. Nerangne apa iki ya? Judulnya apa? Kalah ki kalah. Pas. Alhamdulillah. Awake dhewe dikei hadis karo Kanjeng Nabi. Afdhalus syuhur syahrur Ramadan. Saapi-api ulan apa? Ramadan. Kita terang no kapan iki ya? Ramadan dibagi telu, awal, tengah, akhir. Awal enteng, tengah rada abot, akhir tambah. Apa artine? Ben seneng nglakoni tur biasa nglakoni. Lungokne. Ben nglakoni, seneng nglakoni, biasa. Lais biasa nglakoni Syawal ka syahri Ramadan. Wulan Syawal iki lakonono kaya nglakoni wulan Ramadan. Panjenengan sakulan Ramadan iso maca rong juz. Setengah ulan sak juz, setengah ulan akhir sak juz. Lek wulan Syawal Quran takok, Qurani takok. Aina Qur'anu kan di Qur'anmu iki lho sing wong ndek Ramadan mbok waca iki ndi? Lek panjenengan iki dirungokne ning ngaji. Gayane kula sing ngene iki aja ditiru. Lek panjenengan Ramadan kok iktikaf. Awal Ramadan 10 dina gak 10 dino yang kedua gak, 10 dino ketiga iktikaf. Syawal tako aina iktikaf kafir Ramadan neng di iktikaf udah Ramadan keneng di. Coba sampai geling no karo Kanjeng Nabi posoho 6 dino sakwuse Ramadan. Ngono iki batalno lho sik ngenane iki. Poso rong dina niku ngelingno jenengan dek wingi Ramadan gak sambat. Basan di luar Ramadan 6 apa? 6 dina Ramadan, ya Allah sawat. Sambate ra karuan. Wis dilatih saulan. Di Ramadan panjenengan iso njogo tutuk, aja ngrasani gak oleh ganjaran. Ramadan bubrah kilesan ke. Kaya-kaya di luar Ramadan ngrasani oleh. Kaya-kaya di luar Ramadan ngrasani ana gak enek catetan. Malaikate turu. Tutup buku. Aina qira'atuka Al-Qur'an, aina i'tikafuka fi Ramadan, aina apa siyamuka fi Ramadan. Pun iki kudu dipikir. Dadi sawal niku aja sampai melorot. Dibanding no Roma, lek panjenengan poso Ramadan karena pahalanya yang lebih banyak. Sawal ninggalno ibadah karena pahalanya gak pate akeh, berarti panjenengan ora karena lillahi ta'ala. Karena apa? Pahala. Iki durungokne apa ora?
Ngene iki jane gak usah di live ngene. Deling-eling. Enek uang lek Ramadan lah pokok turu wae ben kuat poso. Di luar Ramadan turu wae, takok lah pokok turu wae. Kuareken. Sebab niku ibu-ibu. Kanjeng Nabi ngelatih, Allah ngelatih umatnya kongkon poso Ramadan, kongkon gak banyak bicara Ramadan, kongkon tidak banyak pendelik-pendelikan di dalam Ramadan, kongkon akeh maca Ramadan, di luar Ramadan sahabat bubrah ibadai. Karena sudah tidak merasa afdolus syuhur. Sudah tidak merasa lebih baik-baiknya bulan. Dianggap Syawal itu bulan biasa, tidak mengandung ibadah. Padahal menungso didadekno wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lek illa liya'budun gak bedakno kuwi Jumat apa kuwi gak Jumat, kuwi Ramadan apa gak Ramadan, kudu ibadah. Biasa di hari-hari ini sedang in Jumat berkah. Jumat berkah ngapunten nek njenengan termasuk ahli sedekah pada waktu Jumat. Panjenengan ahli sedekah pada waktu Jumat, Sabtu gak, Minggu gak, Senin gak, Selasa gak, Rebo gak, Kamis gak. Iku 6 dino medite ngalah-ngalah sedino. Medite malam koyok-koyok sak liyane Jumat gak enek wong luwe. Koyok-koyok sak liyane Jumat gak enek wong sing ning masjid. Padahal wong fakir hidungane mek siji. Wong fakir hidungane mek siji. Ya Allah, jadikan orang kaya itu orang yang dermawan. Kalau sudah dermawan, ya Allah gantilah kedermawan itu rezeki yang lebih banyak. Hidungane wong fakir kan ngono. Ya Allah, orang yang dermawan itu gantilah rezeki yang lebih barokah, lebih banyak. Ganti hidungane wong. Lene awake dhewe sedekah kok dina Jumat. Sedina ndonga ono sing didongakno Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Dongane wong fakir dhewe meneh. Nek ati sik kan ngoten. Ya Allah, wong bakil-bakil muga-muga bondone rusak entek. Lah susah awake dhewe. Susah. Makane hadis-hadis jebakan bagi orang yang dermawan pada waktu adanya afdhalus syuhur, afdhalul ayyam. Iki hadis niki hadis jebakan. Ibadah jangan karena afdol. Sedekah jangan karena afdol. Zikir jangan karena afdol. Karena semua al-awqat niku lil ibadah. Semua waktu kanggo ibadah. Baru kula sinten iki, baru kula sinten iki. Ndak. Ndak jek enek kula sampun sak mene wae. Jek kuat ta. Waduh, sowi. Anak kiai Zubaidu Zaman. Niku sing gongi. Eling-eling. Wong iku lek ganti bojo, maaf ya. Cita-citane ngene, aku sulek ndek bojo insyaallah dadi istri yang cantik, mutiah, manut, gak patek nuntut, ya. Koyok-koyok. Koyok-koyok. Pasan dek bojo. Pasan dek bojo. Bu, malam Jumat, Bu. Yo yo sik tiang santang durung mari, Bu. Padahal zaman gurung dek bojo koyo yo aku dipanggil sewaktu-waktu teko sebab hadise ngene. Aku gak bakal nuntut-nuntut kepada suami yang belum waktunya. Koyo kok yo yo koyo salihah-salihah karena belum punya suami. Pada waktu suami, ayo mas, neng toko mas, jalan do mas. Jere bapak Ismail buat dewi kono. Gule aku malah melakukan dudang duding. Mas,
makane toko-toko gede gak enek bapak-bapak wis. Enek emak-emak tok wis. Musibah bagi bapak-bapak ya, Gus. Pengalaman. Lek perlu suamine dititipno warung kopi sing ibune jero. Uang niku lek wis paham maknane Quran. Nggih, les biasa maca Quran di dalam Ramadan. Les biasa maca Quran di dalam Ramadan. Dan biasa maca Quran. Niku enek kata-kata yang tersimpan muni ngene. Qala Allah Ta'ala. Gusti Allah dawuh. Iki gak ditulis nang Quran, gak ditulis hadis, tapi tersimpan. Aku dawuh lho. Kowe emang wis maca dawuhku apa durung? Artine Allah dawuh ngene, aku dawuh ning awakmu. Hei, wong sing seneng Qur'an. Dino iki mang lho mulai subuh sampai iki mang wis maca Qur'an apa durung? Dereng mong nelika, nelika klambi jojo sing ngajeni teng dibuta ngaji dateng. Sono gedhe. Jadi lek wong biasa maca Quran iku terngiang-ngiang kata-kata dawuh Allah walaupun tidak terucap tapi terngiang-ngiang. Kowe biasa maca ucapaku bendina kok saiki gak mbok waca ya. Sami'tu kalami, hal sami'ta kalami, apa wis kowe ngrungokne omong aku sing tak tulis nang Quran? Dereng. Kowe apa ya ngrungokne wacanmu sing sing mbok waca ki dawuhku wis mbok rungokne padha durung kowe. Sing kaya Ramadan wingi kok. Wah. Ngaji nek ngarepe TV mbok patekno karena mementingkan Al-Qur'an. Turune wae sarene wae awal bar isak bar traweh sare karena untuk salat qiyamul lail. Di mana akhlak di Ramadan itu masih ada enggak di luar Ramadan? Jenek apa ora kuwi? Masya Allah. Gila. Upama panjenengan nyetel Quran lewat HP. Allah dawuh di dalam sirinya rahasianya hati orang yang senang baca Quran. Hal tabe kamu, apa kowe bisu? Kok ngrungokne maca Quran lewat HP? Apa kowe bisu? Coba dipikir. Lek panjenengan maca Quran kul huwallahu ahad kok maca. Hal tak mapo kowe iki picek lho. Loh niki kata-kata yang tersirat lho iki. Yang tersirat. Coba dipikir. Pun samono wae Gus yang kenting njenengan. Ya Allah, nek ngene iki kakean dosa. Makan aja ingah ini tu. Enek Quran pak, soco panjenengan nabrak nih goni Quran nih pojokan. Nunggu nih, soco panjenengan nabrak nih goni Quran. Hal tasma'u qaulal Quran. Panjenengan krungu apa enggak? Quran ki ngomong ning gone panjenengan. Hal turidu syafa'ata minni? Sampean butuh apa enggak syafaatku sok nang akhirat? Butuh. Hal tak khuduni ana ta panjenengan jupuk aku Quranmu mbok jupuk cekel? Jenengan nyekel Quran sing mbok wasi apa ora? Mbok taruh apa ora? Mbok cium apa ora? Boten diliwati. Diliwati. Lho, niki ngaten niki ya kula kesindir sami mawon. Tapi iki ilmu tak terang nih. Tak terang nih. Sak niki wong akeh ndonga, iya buku doa 1000 doa, gambare samake ngene. Jenengan ngerti to? Buku jenengan kadang-kadang primbon barang dituku. Garise tangan dituku. Delok
apa jenenge kelahirane awake dhewe Libra apa meneh ngono kae tonggeng ngono kae apa jenenge tonggeng Scorpio wis ngentupan ya. Apa kuwi sing nyafaati ning akhirat ning awake dhewe? Bukan. Coba dipikir. Hal tak khuduni apa panjenengan iku jawi Quran? Iki tersirat gak ditulis. Tersirat. Hal tak khuduni wa taqrauni. Lah nek wis ahli maca panjenengan ahli maca wis biasa ahli maca Quran muni ngene jek terus e. Isu wis ahli maca Quran, maca enek tulisane. Maca gak enek tulisane wis ahli maca. Quran muni ngene. Hal taktubu min ayatillahi minni. Wis tau apa durung panjenengan nulis sak ayat wae saka Quran. Sak ayat wae lho maca Quran tulisan kok setahun mbok tulis apa durung. Pun bismillahirrahmanirrahim. Jual beli halal. Kuwi tuku. Upama nulis Latin. Cobalah diunggah ana perangkat-perangkat aja. Diunggah. Gitu. Makane lek enek hadis nerangno sapa-sapa sing nulis selawat, sapa-sapa sing nulis ayat kursi, sapa-sapa sing ngene, terjaga omahe. Lho. Wong perintah sapa-sapa sing nulis kok ditempel ana tuku ning pinggir jalan lho. Mesthi ini kan ditulis dhewe. Sapa-sapa sing nulis, sapa-sapa ki artine sing duwe omah. Sing duwe toko. Sopo-sopo yang nulis air kursi dijaga keselamatane. Bahasan tulis artinya sopo-sopo diartani sopo wae. Padahal tujuannya sopo-sopo yang di toko nulis kui laris. Sopo-sopo yang ngoco kui sehat kan ngono maknane. Dititeni. Niki ilmu angel. Angel diomong nih. Angel dilakoni. Pol. Makane melorote umate Kanjeng Nabi setelah Ramadan drastis al ibadah awake dhewe niku setelah Ramadan kaya sebelum Ramadan. Panjenengan delok. Bahkan luwih nemen tinimbang sebelum Ramadan. Dirungokne. Ibadah iki zaman sahabat iki, pomane awake dhewe. Ibadah umat Islam pada waktu sebelum Ramadan nih, setelah sebelum Ramadan siap-siap menerima tamu jenenge bulan Ramadan sampai mengatakan marhaban ya Ramadan. Sahabat akhir-akhir Ramadan nangis, kan ngono hadise kok? Donga muga-muga selain Ramadan dadi Ramadan kan ngono. Tapi setelah Ramadan tidak ada Ramadan meneh enake Syawal selo besar. Pada waktu menghadap Syawal selo besar dan selainnya ibadah Ramadan koyok Ramadan hilang. Kanjeng Nabi kaget, dilatih Ramadan kok gak membekas belas. Dilatih Ramadan kok gak membekas belas. Sing sadurunge Ramadan tukang ngrasani. Bar Ramadan ngrasani. Sebelum Ramadan WA, setelah Ramadan kumat meneh. Sebelum Ramadan lapoke gak WA, poso-poso. Jogo lisan. Jogo mata. Jogo hati. Jogo kuping. Apa meneh? Jogo kaki. Tambah jogo driji. Sing kene ndudul. Sing kene ndudul HP iki lho. Ngene. Iki sing kene ditul HP. Sopo sing di HP ini jajal? Kanjeng Nabi setelah tahu umat Kanjeng Nabi bubrah amal Ramadan gak membekas ning gone setelah Ramadan, Kanjeng Nabi nesu. Kangnya wajahe gak cair.
Kanjeng Nabi wajah susah, ya Allah, tak didik, tak openi, tak dongakno, tak jak salat. Salat sunat 8 rakaat kan ngono niku. Kok bar kok belas. Turun ayat walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Sawal-sawal mboyo ibadah kaya Ramadan. Sawal-sawal mboyo poso kaya Ramadan 6 dina wae 6 dina. Bahasane carane ngono cara basa enake. 6 dina moso abot era karuan. Lah wong putri nu gampang. Ibadah wong putri sipil, panjenengan lek pengin poso tur etok-etok ngomong bojo sampean. Pas aku tak poso ya, ra usah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Tapi lek poso kok izin bojo sampean, bojo sampean muni ya poso ya aku idongakno. Wah, masyaallah kok aku tok sing ibadah. Ibadah yang itu paling enteng, kudu izin. Lah nek sing lanang gak patek ngizini enteng apa? Enteng ibadah tanpa izin suami lah terus gak oleh ganjaran. Balakot na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqul. Sahabat iki omongane wong munafik-munafik omongane elek. Wong dikongkon jaga ibadah kaya Ramadane masyaallah. Ya kanjeng Nabi kan pusing. Tak latih ya ono ya ini sampai dikai ganjaran Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin. Itu kanggut bulan apa? Ramadan. Bahasa Ramadan gak enek ngonone ra gelem belas. Oh lek ngono umat-umatku iki ibadah ora karena Allah. Ya Allah, muga-muga awake dhewe tambah apik. Ramadan jenenge apa? Syahrul Qur'an. Makane wong akeh wong seneng Ramadan maca Qur'an. Kan ngono ya? Lah nek ora seneng gak iso maca Qur'an terus piye? Duwe ora. Duwe Qur'an. Terne aku ning toko sahabat sing dodol kancaku. Wah. Ya. Tuku Quran. Sama tuku Quran, nggih. Apa tuku Quran? Ya aku cinta Quran. Kita pi wong Islam kudu duwe Quran. Kan ngono ya. Wong Islam kok Qurane Qurane wewean meneh. Quran kok wewean. Wewean tuh pretel meneh ya Allah. Wis tuku Quran sing paling larang tidak medit karo Quran sing mahal. Quran sing paling mahal pun di. Wah, mboten nenten nggih sesuk mawon. Golek sing paling mahal di antara yang mahal. Niki sami mawon mboten sing mahal karena Quran niki, kalamullah niki. Kula mboten purun. Quran kok kertas elek, kula kudu mulyakno secara harga, mulyakno secara mutu dan tulisan. Wes takoki tuku Quran. Ah. Kenapa nggih apa? Kok iso maca awang. Aku cinta. Akhirnya tuku. Lah santi tuku ditekek omah enggak sama maca dituku. Alhamdulillah jek untung seneng Quran. Orang kok cinta Quran tapi gak gelem nulisi Quran nek kuwi tulis tek jenengan terus piye? Tulisi. Ibu sapa? Kulek takoki malaikat. Iki Quran munggih, kowe iso maca mboten. Lah kok putus senengmu? Kula cinta. Masyaallah. Ya ta? Apa meneh seneng maca kitabe gosok meneh. Sing diwaca bolak-balik duduk Qurane dhewe. Banyak nek maca Quran, Qurane sapa jajal? Anake. Hah, ya anake Qurane sama ndi? Wis. Lek wis ditulisi. Kelingan donga tiap-tiap khotam wa ja'alil qur'ana lana fid dunya
Korina, kelingan pada nih Quran. Dungane anek di akhir. Ya Allah, jadikanlah Quran itu di dalam dunia teman dekatku. Korina, teman dekatku. Panjang kudu duwe tempat tidur sebelah iki enek meja cilik. Kanggo apa kowe? Isi wedang. Ngisore kanggo apa? Umplung sing enek wedine. Yaitu. Kaono meja cilik kono. Isine Quran. Bajali Quran ala nafid dunya ben gak jauh-jauh karo Quran. Nah ngono lho, wes sesuk tuku meja. Mejane meja Qurane ora meja dingklik. Meja sing apik karena Quran, Qurane ya sing apik karena Quran. Nah. Ngono, ya Allah. Lah berhubung dongane waca Al-Qur'ana fi dunya, awake dhewe ni fi dunya apa lagi? Nek kene fi dunya apa? Iki mang fi dunya apa? Aja pisah Quran. Itase kula isen ana Quran fi dunya korina. Tase niku lho kek ana Quran. Lah gak batal nggawa tas tapi titip ana Quran. Aja nggawa Quran titipi tas male wudu. Dadi niku tase enek Qurane, mobil enek Qurane, pedah montor piye-piye di mana-mana Quran. Quranmu kok akeh? Islam kok. Ora tau mbok waca, aku cinta. Kamare jenengan pira daleme? Kae Quran, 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 Quran. Dilokne anake ra iso maca no mah. Ora apa-apa, aku menyang awakmu sing kudu iso. Mama wis umure sepuh. Wis gak enek wektune. Tugase mama mek let. Ya Allah. Dengok nih, maaf ya. Kalau nyindir tapi aja kesindir nggih. Bang, gelap mboten? Dengok nih. Dengok nih. Konsentrasi. Benano alis lu mau diwaca ni pirang ayat. Benano alis itu lho. Upama jenengan maca ayat lu pirang ayat. Kadang-kadang enggak mandi. Itu Itu niku kanggo nelesi pulpen, sing pulpen niku garing kanggo nulis bismillahirrahmanirrahim. Alis sitok iki lho pirang ayat. Lambe sitok niku lho nek nggih nulis surat Al-Baqarah. Copi. Pun ngoten wae. Pun saidik-dik ya Allah. Muga-muga imane tambah. Monggo maca Fatihah, muga-muga terjaga kabeh. Amin. Sepuntene sing kathah nggih. Niki wae durung teko lambe, durung teko ndi-ndi lho. Niki nek piye-piye nek dimawon Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Manirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Alhamdulillah ahlan wa sahlan bi hudurikum ya Syekh Syabab. Kiai milenial, 10 tahun yang akan datang beliau, saikis beliau, gitu. Makanya, alhamdulillah pas kalau tutup beliau tengjobok, kalau gak penang, gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.